Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para juri ingkang kula hormati lan kanca-kanca sing dak tresnani. Ing kalodhangan dina iki aku arep cerita kanthi ira-iraan Golan Mirah. Rikala jaman semono ing desa Golan ana pawongan kang duweni kasekten dhuwur lan gagah prakosa jenenge Ki Hangga Lana. Panjenengane duwe sedulur nunggal simbah jenenge Ki Ageng Mirah. Ki Hangga Lana duweni anak lanang sing bagus lan gagah prakosa ananging senengane adu jago jenenge Joko Lancur. Ki Ageng Mirah uga duweni anak wadon sing ayu banget jenenge Mirah Putri Ayu. Nuju sawijine dina nalika Joko Lancur arep adu jago. Jagone ucul mlebu pawone Mirah Putri Ayu. Go jago, nyandi playumu biyo ngalah. Duwe jago siji wae kok keseteram. Joko ngrundel sajak bingung goleki jagone. Mirah Putri Ayu sing nalika iku lagi mbathik ing pawon kaget banjur nyekel jago kasebut. Welah dalah, kok ana jago apik nang kene? Duweke sapa ya iki? Pitakone Mirah Ayu. Joko Lancur kang nyusul playune jago mau banjur mlebu ing pawone Mirah Putri Ayu. Kalorone katon gayeng anggone gegojekan lan sajak padha nandang kasmaran. Wah. Ayu tenan bocah wadon iki. Apa gelem dak pek pacar ya? Pengarep-arepe Joko Lancur. Ki Ageng Mirah kang weruh Joko Lancur uga ana ing papan kono rumangsa yen Joko Lancur ora duweni unggah-ungguh. Pusanane Joko Lancur ditundung saka papan kono. Sapa jenengmu? Saka ngendi asalmu? Metuwa saka papan kene. Ki Ageng Mirah montap lan nundung minggat Joko Lancur. Pirang-pirang dina Joko Lancur mung nglamun wae. Ger, anakku cah bagus. Ngopo kowe kok nglamun wae? Apa sing kok pikir? Pitakone ramane. Bapak, kula tresna kaliyan Mirah Putri Ayu. Kula kepengin Mirah Putri Ayu dados garwa kula, Pak. Joko Lancur bloko apa anane marang ramane. Ki Hangga Lana banjur nyanggupi penjaluke anake lanang lan tumuju marang omahe Ki Ageng Mirah saperlu nglamar Mirah Putri Ayu. Kula nuwun. Kula Ki Hangga Lana ingkang sowan Yai. Ki Ageng Mirah kaget nalika Ki Hangga Lana nglamar anake wadon. Dheweke ora kepengin duweni anak mantu sing gaene madu jago. Mula supaya ora nglarani atine Ki Hangga Lana, Ki Ageng Mirah duweni bebono. Lamarane dak tampa, Kang. Nanging aku njaluk tulung. Tulung gawekno bendungan kang bisa dienggo ngelepi sawah-sawah ing desa Mirah kene. Lan aku uga njaluk paris sak lumbung kang bisa mlaku dhewe. Bebono kasebut disarujuki dening Ki Hangga Lana. Kanthi kasektene Ki Hangga Lana, dheweke bisa nyabda lumbung
kang isine pari mlaku dhewe tumuju omahe Ki Ageng Mirah. Ki Ageng Mirah uga nduweni kasekten kang dhuwur. Dheweke ngerti yen sakjroné lumbung kasebut dudu pari nanging damen lan titen. Kalorone padha adu tanding karosan, kabeh padha sektine. Joko Lancur banjur goleki Ki Mirah Putri Ayu saper lan tiwas diri bebarengan. Ki Honggolono nemokake anake lanang wis tiwas karo Mirah Putri Ayu. Saka kedadian kasebut, Ki Honggolono banjur nyabda ing sakngarepe siswa-siswane. Wong Golan lan wong Mirah ora oleh jejodhoan. Isan-isane saka Golan ora bisa digawa menyang Mirah. Barang-barange wong Golan lan wong Mirah ora bisa diwor dadi siji. Saka kedadian iku Ki Honggolono lan Ki Ageng Mirah sadar lan mertobat marang Gusti kang ngakarya jagat. Kembang mawar semerbak ambune, kembang melati putih nyenengke. Dongeng iki wis rampung critane. Muga dadi piwulang saklawase. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.